Cah nom, aja nganti kalah semangat karo wong liya. Senajan uripmu saiki isih desa, senajan saben dina mung makani pitik utawa nyambut gawe ing sawah, aja tau rumangsa rendah ya. Elinga, sukses kuwi ora dideleng saka ngendi panggonanmu, nanging saka sepira gedene semangatmu. Akeh wong sukses sing mbiyen uripe sederhana. Ana sing tau dadi buruh, ana sing tau dodolan cilik-cilikan, ana sing uripe luwih angel tinimbang sing kok alami saiki. Nanging dheweke nduweni siji perkara, yaiku ora gelem nyerah. Aja isin nyambut gawe, aja isin tangisuk, aja isin keringetan golek rejeki. Sing kudu diisinke kuwi yen isih enom nanging males usaha. Senajan mung makani pitik, lakonono kanthi ikhlas lan tenanan. Sebab saka perkara cilik kuwi Gusti Allah bisa mbuka lawang rejeki sing gedhe. Rejeki sing gedhe. Urip iki dudu perlombaan karo kanggo teparo ya. Dudu perlombaan karo kanca-kancamu, dudu. Nanging perlombaan kanggo dadi luwih apik tinimbang awakmu sing wingi. Mula yen wong liya wis tangi esuk, kowe aja kalah esuke. Yen wong liya gelem usaha, kowe aja kalah tekate. Yen wong liya gelem sinau, kowe aja kalah semangate. Percaya, wong sing terus berjuang senajan alon bakal luwih cedhek karo sukses. Bakal luwih cedhek karo sukses tinimbang wong sing mung duweni impen nanging ora gelem tumindak. Tetep semangat ya, Cah Nom. Rezeki pancen wis diatur nanging kudu digoleki. Lan masa depan sing apik bakal dadi duweke wong sing gelem berjuang saben dina.